Ayo lo. Op. Ayo. Ayo. Yuk. Lak. Prajurit Turangga Giri Budaya. Oh, mas. Loh. He ho he. Yo. He ho. Ho. Nah, ayo lo. Oh, kakek ya. Kaya ngomong laka prigelane dening para satriya kowe. Lah dalah. Oh. He. Oh. Ye ho. Katon kesit lalu buat rengginas gitu. Ulah kapri gelane Turangga Giri Budaya. Ana pun Bapak Yuliono yo. Os. Yo. Kaya makin iki kesit lan uga tansah semangat. Ya. Kaya makin lewat olah kabel gelandang dening para satriya. Hop. Jos.
ya bala biar gumabyar anite turangga gawe ora ing praja gumuruh anggetari sayekti kridaning ragu dale giri budaya oh ayo man yang gerdur padha dideleng bebarengan mangke para satriya kang sampun olah kanuragan tuwa terak bening alun-alun ger he a ha e he a ha e he a ha e he a ha e he a yo ha e ha a rock it has so oh it look boleh lonyo penek no kanggo besok dodo diro lolo as ha ho ha ye ha ho ha no ayo kira para satriya alon-alon anggone ngaya pakaryan wonten ing dalu punika kira Toss. Bergoyang bersama Turangga Giri Budaya. Hei ha. Yuk. Impek
iki misali maneh mincok neng witing asmara ngocehan njaluk pakan aja utul yo tak udan yo iki carane ronggo kiri budaya ayo dong sarangan Durungga Giri Budaya bebarengan kalian GB Audio Bapak Yuliono bebarengan keluarga masyarakat Tenggok bergoyang kembali.
goyang. Kiri budaya. Prayitna kula padha sing ati-ati para satriya-satriya turangga diri budaya. Just so. Bangun jiwa lan kebrayan. Hey, so, hey, so, hey, sos, sos. Dikepenake. Yo. Sing penting jamu kunir. Jamu kunir. Jamu kunir. Yo, yo. Iya.
Kita bergoyang kembali bersama Cengkong Bersatu. Kiri budaya. HUT RI 80 Desus. Halimau, Halimau. Ya ngelak. Iki Mas apa Dik, Pak Tris? Iki lek cilik-cilik ngene iki ya didik ya ora apa-apa. Oh, ngono. Sik cilik lek ndak anu piye ndak apa? Piye? Diaturi cilik ndak trimo ya dijokke. Lho, Pak Deprok kabeh iki piye to? Berarti ya ngelak iki. Oh, ngelak, oh ngelak. Piye jupuk dhewe apa? Jupuk dhewe apa dijupukne? Jupuk dhewe apa dijupukne yo? Mlayu cepet tak hitung 1 2 3 4.
Iki pama tuku pop es ngono ya apik gitu iki. Sapa sing mudun? Sing mudun ya sing jaran loh. Aku titip sitok. Piro? 1, 2, 3, 4 ya. Heeh. Iya. Iki bakuli es ya ben laris ya tak jaluk. Heeh, ben mudun lek ngono. Ben mudun. Urung. Wes sama urung. Wes yo ngadeg, wes kok. Wes yo ngadeg nang ngono lho, Mas. Wes. Nah. Oh, nah. Stasiun tuh. Saya Yuk. Pergi katuran pinarak Mas Tio. Koto-koto saking Mojosari.